mbak. Aja susah. Lagi aman sepuluh barang seniman. Gaya kaya nem lumpo. Aja rapi penyanyi. Kok nek turu malah kokean pola. Lho gedhi abi kan ra genah tenan. Soale mikir iki kok iki ya apik. Lah iya. Mikir iki nek perlu rabinen kabeh wae. Njaluk remuk. Ora kuat ngayahi dhek kula. Cukup siji wae ora entek-entek. Iya, heeh. Kula mangayu. Teko lunga yeah. Sasate banyu mili yeah. Mugi Gusti ngijabahi matur nuwun ngatur panjenengan Pak Sukardi. Ing ngatasé sura-sura kok jek gelem nanggap. Iki urung sura, surane sesuk kok. Wah tenane. Heeh, engko bengi. Lah iki engko sore kan wis bubar. Heeh. Iya, berarti mau bengi kudu malam suci. Tuh, mau bengi iki metuk. Oh, metuk. Ah, metuk tanggal sura. Jarene wong-wong lha kowe mambengi nyandi jarene. Lah kowe nek ngomah lha kok ditokne nek kraton Solo. Jare Pak Kyai Slamet, padha karo jeneng kukur, padha jenenge. Iya. Kyai Slamet. Tak kira ya kowe iki sing arep dikirapke kowe. Beda nek niku kebebule. Nek saya kan orang bule. Oh, orang bule. Luar negeri dong. Heeh. Londo ireng. Londo ireng. Londo gosong. Sembada kang si tulanna. Biru ugal-ugalan kuwi aja ditiru. Aja ditiru. Kuwi mergane ora apik. Ora apik. Lah kowe yo nganggo klambi biru ya seneng ugal-ugalan. Lah kuwi jenenge senjata makan tuan. Pokoke nganggo klambi biru ugal-ugalan. Lho ora gur aku tok iki kae. Oh iya.
Nek bal-balan anu deh, lia-lian iki back. Nah, terus iki kipere. Kipere sing gedhi, nek ora gedhi ya bledang. Nek ora gedhi, nek gegeden ya kelebon terus. Lah iya, anake cempluk. Cempluk. Aku bareng. Lho kuwi nek bal-balane lok meneh. Nek bal-balan iki lia-liane kon minggir nang jaba lapangan. Sing maju gur kuwi tok. Lah sing liane ngopo? Berdoa jare. Nang karo Pak Dene meneh. Liane berdoa ben supaya Chandra iso nglebokke. Datya pilih gedung apa pilih nampi dulu matur sembah nuwun Pak Di.